Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama kula Raditya Dimas Putra Sabana, nomor absen 19 dari kelas 11 TITL 3. Dumateng Bapak Kepala Sekolah, dumateng Bapak kalian Ibu Guru, dumateng sedaya kanca ingkang kula tresnani, hadirin ingkang kula tresnani lan kula hormati. Monggo kita bebarengan meluaken puja lan puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala amargi sampun pinaringan berkah lan barokah karena dumateng kita sedaya saengga kita sedaya pinaringan matempel kanthi sehat dan afiat. Hadirin ingkang kula hormati, kaping sepindhah kita sedaya perlu bahan utawi panggenan amargi lingkungan utawi panggenan menika papan kanggo gantungaken urip umat manungsa sedaya. Amargi menika kita sedaya kadah njaga lingkungan sae-sae supados bumi keuntungan kagem kita sedaya. Hadirin ingkang kula hormati, babagan kebersihan lingkungan yaiku salah satu sepindah cara kang apik kanthi kita sedaya nyegah penyakit-penyakit ingkang ngintal rikala musim udan. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken, umpami wonten klentha-klentunipun kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.